kula enggak kuat. Setan kula kuru tenan. Kula nu pecinta barang halal, sumpah nang kula jenenge dong anak guyon kecil-kecil kan senang. Ternyata setelah saya tua itu memang luar biasa. Kula ini jangka. Kok Mbah Mun suwure jagoan. Senane kecil-kecil kan biasa. Kula menangi mondok riyen. Ya tamunya belum banyak. Lesu apa? Lesu. Masa ya? Barang kula ketok aras-arasan mergo dalu-dalu. Masa apa tuku mau lupa dulu. Akhirnya itu mangan mek kula. Mangan wis mbakas macam-macam. Cerita zaman aku mondok sing ketara Mbah Sidik gitu. Cerita macam-macam. Cukup-cukup masih. Dulu saya janggal, kenapa Kiai Soleh sering jagungan nasi? Ternyata tadi termasuk yang bisa mengalahkan setan adalah menikmati barang halal. Kalau setan kan ngenteni kowe teko ning nggon maksiat, ternyata malah jagungan. Sing sitok jenggoten, sitok gondut, cocokan. Piye kowe tahu seneng urip. Wah, bolak-balik. Sitok mbek rokok andang-andang. Sing sitok mbek ngantuk sithik-sithik. Ini pangeran wis sowan. Ketika orang lain jagungan carane ngedarno narkoba, carane mendapat perempuan sing nakal. Ketika orang lain golek carane haram, kue jagungan barang sakjane kok apik tahajud Gus, sakjane ngono, tapi rai-rai ngene iki ora iso. Syariat diajak menculat langsung apa? Tahajud. Paham ya, tahajud ora ngono. Biasa wae. Meskipun syukur-syukur tahajud wis ora usah diomongno anggere wong ra roh. Tapi makommu ora ngono iku. Ora usah maksa ideal khawarit, paham ya? Ora usah maksa ideal. Mane masyhur Nabi ngate dawuh api-api wong wedok iku sing dolanan mbek kowe. Mesti ya mergo asik. Bayangkan kalau kita malam itu asik mbek istri, manane tidak asik dengan perempuan nakal. Asik mbek kanca, tidak asik dengan teman nakal. Kayak apa suksesnya malam itu? Kalau nanti datang Jakarta ada 3 bulan saya udah di kanca iku imam masjid melarate ra karuan. Antur bengi jagungan di teras masjid. Ya mau ini tak bulan-bulan ini. Zaman sudah rusak, Gus. Alhamdulillah kita masih begini. Kamu ngomong. Malam kedua itu dibaleni meneh. Aku meneh saune-une mukum. Butuh orang ngajak dugem berapa. Kadang mending coba di Jakarta itu berat, ujian berat. Tapi insya Allah kita kuat. Ya sangat menbolan baleni. Saya ngantuk terus turun ning gone merpat. Turunnya ngisor mik kan. Merpat. Ngono-ngono lah. Daripada tak tahajud malah mutung wis repot malah gak kuat suwe malah. Ya betina ngomong zaman sudah rusak. Alhamdulillah gitu. Sisuene menika. Orang lain sudah enggak ada yang benar. Setan semua alhamdulillah kita masih manusia. Saune-unemu ngono. Dadi lagi apa wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina ladzatiha al halal. Dadi nikmatin. Ana ulama sing ngene malah lucu menan ulama. Ana ulama iku mangan sapiring terus warak. Bareng warak muni ngene. Jadi wonten tenan tengene kitab hitam. Nduk, anakku bojoku enak jebule mangan sapiring warak. Dari bojone wis suwe sapiring warak. Wong itu mlih cangkem elek. Wis suwe sapiring warak. Maksudku ora perlu korupsi, ora perlu ngumpul donya akeh-akeh. Wong sapiring yo warak. Kita butuh duit 1 miliar. Iku kan sawangane, iku mangane kita sak dekan tek sak pintal, sehingga kita butuh uang banyak. Karena sak dekan tek sak pintal. Lha wong sak dekan sak piring wareg kok diruwangi ngumpulno duit miliatan kok OTT iku lha opo ngono maksudnya. Dadi ulama iku pancen wong sing cara berpikir luar biasa. Bareng ngombe teh sak gelas ternyata wis nikmat. Lah lha opo kudu ngombe ning lobby hotel ngene wis nikmat. Terus ngombe kopi sak cingkir sing regane mok 2000 lho. Bang, bareng-bareng gue kopi, gue rokokan, sing regane mau 500 terus nikmat. Ngene lho opo liburan di Singapura ngene is oke. Gue ada jembatan gajah wong gue do ada. Lho iku nek kowe ngono tenan setan do frustasi ya, setan do frustasi. Ora kowe gak wis kere kakeane ayal. Kere kok ngopi ning mall, bareng wong ayu-ayu jebule sing arep bojoku tok. Kere kok pola. Pak nak kere ku wis ngopi dhuwure gajah wong terus mbek dang-dang. Paham ya tak warai yo, kiat fikir jadi wali, paham ya. Aku yo gumen mbek ulama gumen, pancen pinter tenan ulama. Dadi dekne ku mangan bareng sak piring waras ku muni. Yo Dik yo jebule sak piring waras. Wis suwe Mas nak sak piring waras. Lah yo lalah opo keduk. Kalau kita sandekan tek sak pintal, itu wajib ngumpul duit miliatan karena satu hari berarti kena mangan pintul tek 3
Pintar kan enggak kita satu hari mau makan piro aja. Ono sak kilo dina wong sitok. Masuk sing gedhe lah ning piro. Mustafa piro. Kadang khusus mangane luwih akeh. Leung sing dipangan telung piring kok butuh dhuwit miliatan lho. Saiki kowe ngombe teh yo nikmat. Kopi yo nikmat. Kopi regane piro? 3.000. 3.000 sih sodang-dang sono ning cendem 3.000 mbek mangan apa nasi kucing iki. Oh, sono ngira karuan. Terus kowe nikmati tenan. Lho coba saat kamu nikmati itu dengan orang yang berlibur di Singapura kan sebetulnya kalau ditimbang juga sama. Tapi kowe ora syukur, wong kere kok ngopi ning mall, terus wong ayu-ayu, sok kapan dadi ngono. Ora wong sugih, kapan numpak Alphard. Kere kakek cita-cita. Bener ulama kok gresok ngantore dhuwur gunung. Oleh watu sing giyet. Wong takut ora ana raja bebas kaya aku. Raja terikat protokoler aku esuk. Ainal muluk fi hadillah. Delok ceritane taklim. Dadi dekne tiap mutalaah ainal muluk fi hadillah. Enake opo dadi raja, ora ngarane mati kaya aku. Ya kok wong stres ngomong dhewe kalau itu. Tapi itu bagus. Mulane Kanjeng Nabi dawuh salah sun mangkuna fihi wajada halawatal iman. Mulane dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani wong nak mukmin tenan cirine piye? Menikmati barang halal. Mulane disebut halawah. Halawah maknane manis. Kowe roh nikmate nglakoni barang halal memang manis luar biasa nikmat. Nek kowe ngono tenan iku setan gak kuati. Kowe ora perlu tahajud. Syukur-syukur tahajud itu tentu sing ora usah mbok omongi. Kesuwen kang mundakno kowe. Langsung mencolot tahajud. Toko-toko kula nak takok, enak didieni Gus Bak kowe enak. Perkara ana wong mati begade delok TV tong. Alhamdulillah mayit iki sae. Saroh kula kegiatane memang delok TV. Pertama kok kado kaget. Nggih, masalahnya misalnya terus kegiatane ngedar narkoba, tah trafficking kan yo repot. Jare kiye kan nyongkone kan wong apik udah aja pun lumayan. Untuk angling garmo. Dari anaknya baru maturun Gus, keluarnya dia jagal bapak mendelok TV, bareng jenengan terangno ternyata itu kebaikan biasa. Nah di bang juga bisa apa ya terus. Makanya kalau nih ngomong apa ngomong itu gampang, semua kan gak haram ya apa, zaman akhir gak haram ya apa. Tapi yang zaman saya, buat pencolot nota hajat, mau mana buat konduha, dapat digugat. Ono ki ono wong ra duwe duha bareng duha te ora duwe duha ora marai suga malah duha dadi tersangka wis bener ulama mau permangan sak piring war masyaallah matur nuwun Gusti jebule sak piring war maksud piye jare sing beda ya maksudnya ora perlu didik miliatan wong sak piring kita butuh duit miliatan kan mergo mangan sak dekan sak pintal sedina entek telung pintal padahal sak pintal lu piro ono 1 juta 200 1 juta berarti sedina tak 3 juta. Lah iku butuh ngono duit miliatan dan sak piring war. Berarti sedina mentek setengah kilo. Setengah kilo berarti duit piro? Piro? 5.000. Lah tapi agak enak. Lu gampang nak pengen enak gampang. Mangan nek lesu banget, ora enak kabeh. Lah sing mari ora ke fakir tapi gaya orang kaya. Orang lesu wis mangan, dia mesti butuh lawah. Enak, fakir bodoh ya iki, fakir bodoh. Kenapa enak? Yo mangane ngenteni lesu banget, kok uyah mbek tempe ra wis enak. Turu ra enak, kamarku ra enak, yo ngenteni ngantuk banget. Mari fikir tapi do pola iki sing mah ya, menene kita latih. Wong fikir ora dadi wali ku aneh cara dhisik. Dhisik ku anggere wali ku rata-rata jalure kok jalur fikir. Yo ora. Wis fikir gak wali, mergo kakean tomah. Mulane nasihate pangeran ning Kanjeng Nabi la tamudanna ainai kaila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunia. Termasuk kunci nikmatku sitok aja delok wong liya. Lha wong fakir kok kongko-kongko ning mall yo ngenes. Wis do numpak Alphard bojone wayu, tuku barang mahal. Sing fakir mok sanggup 50.000 ngopi ning mall 20.000 yo ngenes. Sakjane 50.000 iku go ngopi gajah wong paham yo. Mok 2.000 susuke pira terus dangan-dangan niku ndelok iwak-iwak. Ndelok iwak juga tuh ternyata iwak yo iya. Terus bareng iwak dicekeli wong iwak manfaat ning wong liya mosok aku rahman. Terus saya tibare mbek iwak lah. Jadi kunci ra bahagia iku sitok mergo delok nikmate wong liya. Mulane Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran la tamudanna
ainaika ila ma matta'na bi azwaja minhum zahratal hayatid dunya mesti linaftinahum fi hanger kowe kadung delok wong liya mesti dadi fitnah. Lho kula nganti saiki mboten sombong. Kula nu ana TV utawi ana langsung. Misalnya nyon sewu ana presiden, ana menteri utawa ana bupati. Teko ning kiai terus mobil dibuka. Kula nu delok mboten nate sempurna. Kuwatir kula nu kepengin urip kok mulyane ngono. Mboten nate kula delok tenan. Wedi kula niku ngrasa iku penting. Nak penting terus kula ngeluh wong kok mulyane. Kula nate de kakak wakil bupati. Kula mboten nate dolan. Nembe sepeda tok perkara pas badhe haji. Mergo kuwatir saya tahu kenikmatan sing saya kuwatir kepengin. Riyen Kanjeng Nabi nate miyos saking dalam, ngerti tanggane iku duwe unta. Iku mok lirik tok mek pengen delok. Aja mak aja delok. Mergo kowe delok tok berarti enak aja wong ngudi sapi akeh, di wedhus akeh. Iku kowe semaringan. Dadi kowe kon delok nikmat sing diparingno Allah piyam. Sesuk iso ngopi syukur. Dadi delok sithik wis mari to. Mulane kula ndek kanca gus-gus gedhe kula jarang dolan. Perkarane kadang roh gus gedhe uripe omahe wapi. Kaji-kaji do salam template terus wong do hormat. Kena delok ngene iku nak tomak iku terus repot. Kadang-kadang kan ya akeh wong alim delok Gus Gedhe sing rapati alim terus wah sekono mulya tapi alim aku. Sajane sing ngono iku aku ra dekne. Kan dadi khas. Kan nek ora roh kan ya wis. Lan kula sering disalahno kanca-kanca Gus mboten ate dolan tengen kula. Ya kadang tak guyoni. Nek kisah mulya tak dolani. Bukan apa karena takut sering melihat kemewahan. Ulama dulu hati-hati betul. Mereka pangeran ngandani la tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayat. Intinya mesti linaftinahum fi. Sekali permainan melihat itu kamu lakoni, pasti jadi fit. Nah, itu mesti ora kok mungkin. Mulane cara kula wis bener kok jenengan. Ngenteni ngaji semojok ning musala rokokan. Suwaye ngaji tekek pateni ngaji. Wis ora paham lah. Bariku ngaji bubar rokokan. Iku luar biasa. Masih mau ngaram rokok. Mau iyo nganggur rokok fatwa ngono barang. Kulo ini kisah nyata. Kulo ini diparani tiyang kali kisah. Kiai soleh tuwek meh mati lah. Tuwek meh mati melarat. Wong loro. Marani kulo berfatwa muin rokok yo. Marani kulo. Gus. Nggih teng daerah kulo sekitar 9 kilo. Kulo niku masih enom kan kecelok anak kiai. Jadi biasanya ngadat kiai enom lah anak kiai kan dihormati karena mungkin orang itu murid Mbah kulo. Gus kula badhe taklet jenengan. Sekali jenengan muni haram, kula anut Gus amin awaton. Asal jenengan sing ngomong, ora mui ya. Ya kadang mondok masyarakat itu ya aneh, kadang mui ku luwih keren, kadang luwih percaya kiai iki. Ngajen adat masyarakat. Dia apa yang mending ini? Kuat yo tenan iki. Sepuh iso maca muin wong saleh. Lha Gus. Kula niku kiai. Delok dangdut tak isra pantes. Oleh mendingan delok dangdut gak pantes. Delok biskup rapat. Hiburan rokok kok dikaramno. Mergo kiai loro iku di musala penceng. Hiburane anggar barisa iku gak mulai. Rokokan mek kancane mau ning pojok musala. Ngono niku ora ono asbae selawase diusek-usekno ning. Semodel wong kuno. Hiburane anggar barisa iku gak mulai. Perkarane cocokan mek kancane zaman mondok. Sitok tau mondok Lirboyo, sitok tau mondok Sarang mesti pokoke hiburane sing rokokan. Engko nek kira-kira bojo wis gak ngamuk wis turu lah wis gak ngamuk. Tak takok. Lah sirine apa Mbah kok bar nyisak kok ora mulai. Ijek keren Gus nek ya ngono Gus. Dari saya terus jagengan kok nek kira-kira ning omah damai apa? Mulai terus turu deh. Turu kok anggar setengah papat wis tangi marang musolane. Yes ngono tok. Hiburanku mau rokok. Kok terus diharamno hiburan kula niku napa? Ya ndene rokokane bakasane mau bakas masa lalu. Cilike kadang wis pokoke ngono-ngono tok. Sempun bah kangge jenengan halal. Alhamdulillah. Padahal keyakinanku rokok ya rada haram tapi wis ngono. Karena tadi mlebune iku menikmati barang halal, meninggalkan barang haram. Jadi eling-eling, tidak ada sesuatu sing aqsama li dhahri syaitan lebih memutus gegere setan koyok min farohil mukmin bil halal kayak senenge wong mukmin nambah barang apa halal itu setan kuat karena barang halal ini ada di mana-mana dan kapan saja. Kalau tahajud kan tidak semua orang bisa, mutolaah tidak semua orang bisa baca kitab. Tapi kalau penikmat halal, jajal misalnya gue nih segoro kidul, neng gue nih watu sinti gue ruatan, serokokan delok segoro,
Sugih aku. Kolam renang digawe jek mewah segoro. Lah lha opo ge kolam renang ono sakmene ambane. Kolam renang sapi-api kolam renang mau pirang meter persegi. Kita punya kolam renang sing tanpa batas. Ya iku segoro napa? Kidul. Mak tepake ketemu Nyi Roro Kidul. Lu pangeran kurang apa? Sono wong sugih gawe taman pribadi. Kowe iso moro becici dangan-dangan ngono paham ya. Luas mana dengan sesuatu yang disiapkan Allah dengan yang kita bikin secara terbatas. Wong melarat kok wong sugih, enake wong sugih di kolam renang pribadi. Enake apa kolam renang pribadi? Wis gone terbatas, agak diubah yo elek. Perawatan segoro itu ora usah perawatan. Misalnya ono enak dadi wong sugih di manuk apik. Lagi moro alas malah manuk pirang-pirang. Wis alami apa? Sono wong sugih gawe kebun binatang pribadi ke kepengin. Tok kowe moro alas kono nggone kowe kambah apa itu. Delok gajah, masyaallah pangeran sugih. Kira ana sing duwe anggap ngono wae. Jadi ku nasihate pangeran eling-eling. La tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi. Jadi awal ke tersiksa iku mergo ndelok nikmat sing didapatkan orang lah. Lan kula nu jarang dolan ning kanca-kanca kula sing gus-gus gedhe jarang. Nah ketemu sering kula, tapi nak dolan jarang. Kula nu termasuk disayang mbek pangeran. Dalam mereka seneng sama saya dan dalam ya ketemu sering tapi jarang. Ya misalnya ketemu di kantor madrasah atau ketemu di mereka juga menghormati saya. Jadi kalau pas ada saya biasanya ada acara-acara besar yang berlebihan karena kula kuwatir ngenes. Lha sak kula sing iso mulya wae kuwatir ngenes. Semene sampean sing ora tau mulya ngono lho. Kan tambah buyute napa? Ngenes. Ini latihan apa lata mudanna aine. Jadi kalau nanti lo gubernur Lawang dibukakno dihormati pemenang presiden. Kadang santri delok ngono ku kesuwen akhire kan Mas. Ku zaman Nabi kedep ora wani, wedi nak kepengin. Lagi umatnya nanya ya Allah. Tak latih, pokoknya latih mudah. Manda jogeman nyawang sesuatu kepada nikmat sing dikasihkan ke orang lain. Mesti nak keseringan iku linaf dinahum fi. Napa linaf dinahum fi. Pasti itu jadi fit. Nah ini jelas ya wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina napa laddatiha al halal. Wal maqala safi wa salasun qala ba'dul hukama dawu sobatul hukama sebagian wong sing ahli hikmah dawu ngene. Jami'ul ibadati utai sakabehane pira-pira ibadat minal ubudiyati saking kemawula. Min arkanil Islam setengah sange rukun-rukun Islam iku arbaatun papat minal hisal ning pira-pira tingkah. Inti dari ibadah yang menjadikan kita kemawula ning pangeran iku ana pinten? Papat. Siji al-wafa'u nurani bil uhud kelan pira-pira perjanjian. Wa utawi al-wafa' iku ada fara'idillahi ta'ala nekani pira-pira fardine Allah Ta'ala. Nomor loro wal muhafadzatu lan jaga alal hududi ngatasi batas-batas. Wa utawi al-muhafadzah iku istinabu muharramatillah. Wa utawi al-khifdu alal hudud iku istinabu muharramatillah ngeduwi haram-haramnya Allah. Jadi jelas ya, menjaga hadud itu maknane sementing ngeduwi barang haram. Senajan tau kowe bengi-bengi semua rokokan tok ning omah, delok TV, angling dharma, bariku kukur-kukur, delok tikus liwat. Pokoke ora ngono sak apa-apa. Sementing gak dugem ning barang haram. Sementing istinabu muharramatillah. Lan kula seneng, adat santri kula seneng. Meskipun kita di desa tapi itu wis bijaksana tenan. Pokoke penting golek kanca jagungan. Bengi reso turu golek kanca jagungan. Bakas ngalor ngidul ora ono pasal sing tutup. Wah, kadang ya ibu-ibu sok politik ora 01 mbek 02 terus bantah-bantahan sithik. Cara aku ngene ngono-ngono lah, bariku ngantuk. Turu wis sipet. Pokoke penting istinabu muharramatillah. Jadi diarani muhafadzatu alal hudud Senawi Banten mau nyontokno istinabu muharramatillah. Napa? Istinabu muharramatillah. Terus wasobru lan sabar alal mafqud ing atase barang sing dihilang min mahbubati sing disenengi wong. Dia sabar ketika sesuatu itu enggak dia dapatkan. Gak di bojo ayu ya sabar, gak duwe mobil mewah ya sabar, gak di dunya sabar. Sing keempat warido lan rido seneng bil maujud kan barang sing diduweni. Isane ngopi ya ngopi. Isane duwe di kolam renang gajah wong isiku kolam renang iku. Kepengin duwe alam sing indah kono moro beciji. Kepengin duwe kolam renang luas ya kono moro segara napa? Kidul. Kepen roh alam sing indah munggah gunung. Wis kan enak. Saiki ora.
Wong melarat kok kepen wong sugih, kepen ndelok Gunung Alpen, melarat pola. Alpen barana. Bedane mek Gunung Merapi. Wong sing londo wae rene kepen ndelok Gunung Merapi kok ado-ado mara. Omone kena ndelok pas kawae ceblok melok ning kono jos. Maksudnya melok nyaksine kuburan apa? Larva, tapi ora usah nyemplo. Ya tadi jelas ya, warido bil maujud, rido mek barang sing mbok duwe. Binal mato ini sing pira-pira pakanan. Dadi mau misalnya permangan kok sak piring wareg alhamdulillah Gusti, sak piring wareg. Cara kula koyo dinosaurus tak ngentekno beras. Ana sak piring wae wareg lah, lha opo butuh korupsi, butuh duit gede wong sak piring wae. Wal malah bisi lan nikmati pakaian sing mbok duweni. Misalnya mau ke sarungan atlas kasar atau sarungan gajah duduk kasar. Rawang nganggo BAS padha nutupi aurate. Terus wah iku malah nak lugu kudu hati-hati wedi rusak. Iki kan sarung murah gak usah. Pokoke mikir nikmati wae lah. Paham ya? Napa nggo mobil mewah kira di mobil aku nu dadak jogo dunya. Kene rapor kono sing tak jogo. Wis pokoke sauni-unimu lah sementing iku. Dadekno rido bil mau bal maujud. Warido lan rido bil maujud iklan barang sing maujud minal mato ini sing pira-pira pakanan wal malabisi lan pira-pira pakaian wal masakini lan pira-pira panggonan.